Nang kene nang Sidoarjo Tanggulangin ki lho Lur. Cuacae mau mendung, aku iki dadine kate ngentasi jemuran. Mendung cuacae. Aku wedi udan, tak tinggal turu di udan lho. Tapi saiki panas maneh Lur ya. Panas maneh, riam-riam angine ngebes. Engko gak tak antas tak tinggal turu udan Lur. Aku melayu-melayu nang tingkat. Tapi saiki panas maneh tak jarno wis aku mudhun maneh Lur nek ngono Lur. Oh iki suasana siang hari Minggu. Aku enggak nang lokasi produksi. Dadi aku sharing di rumah. Ya. Wis opo iki Lur menurutmu Lur? Dientas opo ditinggal turu? Lho panas maneh ya. Cuacae panas maneh. Wis gak sida tak entas nake. Panas lagi jemuranku aku sik basah Lur, sik kayak jemur tapi ati tak entasi panas maneh mari mendung aku mlayu-mlayu nang dhuwur. Wis ya Lur ya ngene ya Lur ya wis gak sida tak entas dadine jemurane tak diarno. Wis ya makasih sudah nonton. Assalamualaikum.